gendon anggar orang rene titeni pokoknya ayo apa di los-los buinggi ini loh kok iso ngene ayo ayo nyantok ayo don kue don kok iso ojo ngelimprok nih jeruk ayo kue dipun lanjut urut monggo ibu dipun lajengaken sekedik mawon Bu ingine, jos tenan matur suwun. Bu Siti, walah jos tenan matur suwun. Niki wonten bonus tunggal malih saka panjenenganipun Bu Santoso ingkang kagungan kersa mau sing nyawer Pak Santoso jalukane sambil kemangi lho Mbak Indra, wis tak kekno Pak Mogol sawerane kok ora diaturi. Sepalih mawon langsung aja diaturi sambil kemangi ini bersama Gusti Putri Cipto Gedelwati. Monggo, walah tak pengin ngrungokke suarane. Rolku sing siji iki wah ledeke Wahyu Manggala ancen nek dipacaki rol-rol ngene iki wis pilih tanding tenan wah calon rol-rol tenan iki wis iya Mbak ninggal siji sing bobot patang sasi sesuk tak tinggal semangga yuk dipun aturi pangapunten ingkang kathah Bu nyuwun pamit rumiyin matur suwun itu emang wis dibuka no kok malah ora cacah ya sangune aja lali lho Mbak. Niki saat anak wedok barang sih sok gue imbo tuku sejanganan aja. Tukang ekok sak pirang pirang. Ya apa gusti? Matur nuwun. Monggo monggo yang kang paring welas kulo. Monggo laturi nyumbang rakyat tang sepuluh ewu sepuluh ewu. Nyon pamit ruwai rumiyin dulur wed. Bu Iqbal.
pisan meneh dadi ati. Bu inggih ingkang nyekar malih, Pak. Pak. Kula. Aduh, oke. Mogol mawon. Oke, oke, wis ayo serak-serak ya tak turuti pokoke 50.000 kok cah butuhane kadung nyeser iki kok iso. Iya, Mbok, nyeser terus. Butuhane kadung akeh kok iso. Ngene iki sesuk mikir, sesuk dinane apa le, Nduk? Minggu. Minggu bejo aku, Nduk, nek sesuk Minggu. Gini nek Minggu, Mbok. 50.000 sesuk ora sida keterak tukang. Tukang gini Mbok. Mbayari tukang maksudnya prei. Prei. Iya, nek 50.000 sesuk ora Minggu ya keterak tukang. Nek Minggu ya keterak susu. Yo yo padha ae. Cetake susu, Mbok. Aduh yo yo. Di bojo mogel kok malah kebo mangan koro. Maksudnya Mbok. Remuk jero ra ketara. Hati-hati Mas. Andane dono sithik. Yo. Ha iso ra wis. Mangga hati-hati dipun atur yo. Ngutip to. Kowe nek tak lego mulai ya kapok kowe. Ayo monggo Mas. Ye. Langsung ki mawon nggih. Ya wis tak ajak. Hati-hati sak menika gendhingipun ingkang kaping pungkasan punjuk wonten ngersa panjenenganipun ingkang kagungan kersa panjenenganipun Bapak Santoso ya mugi rena ing penggalih sumangga Gusti Putri dipun lajengaken yuk.
pangapunten ingkang kathah, wingi nyuwun pamit rumiyin, Mak Darti nyuwun pamit rumiyin, mbok menawi wonten klentak-klentuk anggen kula nyambut damel wonten dalipun Bapak Santoso, kula sak rombongan nyuwun pangapunten keluarga besar Wahyu Manggolo. Nyuwun sewu Gusti Putri. Duh Gusti Putri cipta-cipta. Gusti Putri bungsu cipta rasa iki mau ning ndi? Ngomong aku kok malah ra ono. Ya ya. Waduh. Wonten pundi Ndara? Kadang panjenengan menika Ndara-ndara, ndarane do ngantuk iki piye iki? Kae lho ya. Mama kok ya. Lah kok sing momong kuwi sing dadi ndarane arek kuwi sing dadi mbahyune kok malahan. Iso. Ayo do omong aja do sendatep iki piye iki? Lah kae sapa? Ya Allah Gusti, Gusti. Iki ya. Senajan to cilik umure ning gedhe awake wong iki biyen nek gawe pas wayah rendengan, mboke karo pakane ya ora kurang banyu ya pawakane ya seger kaya sapi Brahma. Nenek dulure cilik-cilik iki entuk gawe pas wayah tiba. Ala bari-bari ngene. Monggo Gusti Putri bungsu cek menawa. Iki aku ya. Aku ya. Bosok ora dadi nang iki aku terus mbok rentang ngene gawe kursi. Jadi kalau kandung kan dia emosi ini lah, sama kilauan nasi so jalan ini kan udah kue kue perintah aku ini mah. Kita mau apa kayak? Mantap, Gusti Putri. Mana lu sama Eran ya, Om? Gusti ya. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Awe jaluk separo. Mas kaman tok kok pripun, Paman? Paman. Ampun, Dik. Ampun. Ampun, Dik. Ampun, lho. Sabar ya, Cong. Iki apa? Tak ganduli bar-bar ngono, klantur ngono. Salah cara nancep jare ketara. Kesenengan kawujudanipun lutung. Sama terus sami kanjeng Rama. Nggih. Anjaluk iku lekke lutung. Lutung. Pun mboten sapados to, Paman? Lho, kok mboten pados niku? Ya pados riyen. Lutung iki beraja ngamira. Ora samara kepuroje ning. Ka opo? Nek iki wis ora lutung, nek mung lutunge. Mung di lutunge. Lho, niku wis mboten lutung. Niki kingkong. Kula mboten lutung, Dora Putri. Kula luguwe. Kula pripun iki? Matur. Matur kalian Dora Kamandoko. Nggih. Mbok bilih sedaya pawelinge pun kula aturke sampean. Ya wis mung aku tak maturne kesane Kanjeng Rama supaya digoleke lutung. Neng, nek sampean ketemu karo Kang Mas Kamandoko. Nggih, nggih. Sampeke salam kangenku ya. Dora Kamandoko wau weling. Dar kok nek kepethuk karo bungsu Cipta Rasa tulung jaluk nambung ngono iki jenengan nambung kula kok tak cokne kono. Iya. Lah carane nambung piye nek ora? Mosok ambung digowo ngene. Kowe iso iso. Wis tau diambung wong to pemrung. Aku biasa diambung gendruwo to mrene. Gendruwo. Carane piye carane iso carane ora? Iki carane gampang umpamane ya. Aku tulung anungku weling karo anu tukokno roti lho dibungkusno. Enek wujute barang. Lah iya. Lah saiki nyambung. Ya bukti ya. Lho lah iya carane ya. Mengke anu jenengan ngambung pipine kula plek ngeten aku tok totokne Ndoro Kamandoko. Nggih, ngoten. Mengke kula sampeke ngoten. Iku meneng ae. Sampe ana wong tok gati tok eblek. Paman-paman sendo. Nggih, nggih, nggih. Aku gelem titip ambung. Lah, lah. Nek sampean aja melek merem. Merem. Nek sampean merem mengke nek iso saged ngrasake. Aku tau diambung wong wedok merem malah keturu. Wis ah, kene tanggungan ta ora? Ya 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 ya. Lah, Cik. Amit-amit babang bayi. Anu pak celana polisi, Dek. Ya menak kudu karo polisi. Iki apa nang babang polisi? Nggih, nggih. Tenang. Tenang ae. Ben kula atur ke kare doro kap duh doro bungsu kula atur ke doro Kamandoko mbok bilih doro bungsu Cipta Rasa tesih kangen kalih doro Kamandoko ngoten. Oke ayo rene aja lali salami salam kangen lho ya ora tak pacul dhewe eh ngojek kene rono ngojek alah wong urung disangoni ya ngajak mulai ae santai. Bon, sampai ke. Bentar ya, sampai. Kamu sudah mas. Tante, tante. Bon, ya. Ingkang atas satu sih. Yeah. Jaja, muah, muah. Tante, tante. Engkel. Lama bikin apa? Itu rakyat tante motor. Muka uang. Ayo, numpang motor.
Bendaramu putri to. Kok panjenengan nglepataken kula? Angger dicedhake kok mesti ana. Ane kersane mboten wonten nggih rasa dicedhake. Dicedhake wong liya lah mboten napa-napa. Lah mulane saiki aku ora kudu nyedhak karo kowe. Ancen kula pun. Mergo wis kadung kakehan ngono lho. Nek panjenengan pengen tambah malih nggih mboten napa-napa. Tambah apa? Lambe. Napa dicedhake nganti mawon to? Wis. Iya. Iki lho yo kok. Kowe diam padha wae kok nek dicedhaki sithik e. Arep matur apa? Lho saiki wis lejar atine ya. Anje kersanipun to Bapak Ting. Engkah putra kersane saged guyang-guyu. Kira-kira isa eling karo Pamandoko apa ora yo? Pun boten kok Rama. Tenang dik. Menika saestu. Saben dinten menika sampun nalipun aji mboten apa apa Bapak. Yo mergo sapa? Jenengan iki wis sepuh bare kok genite ra karo-karo. Genite piye? Iki saka seneng ngatiku. Saben-saben ngira mesti mikir kelawan Kamandoko. Mergo kandhek iki tak kongkon ngripih teng supayane cetarase iki ora angen-angen, ora mikir, ngono lho. Remen nggih, remen Kang Mas. Nek polahe kandhek kaya ngoten kok panjenengan kladeni menika tasih kuwi. Lah ben ora polahe kaya ngono ngendi jenenge Mbah? Ha iki kersanipun nek kandhek panjenengan iki lho kepen. Iya, panjenengan iki lho semu-semu yo jan terus. Semburu. Endi mantu iki kok yo jan terus. Iya. Senadyan isih wis sepuh nang wong kowe ngerti dhewe garwaku kuwi. Apa lho? Matur nuwun, matur nuwun. Kula gadhah panyuwunan. Jaluk apa? Kula nuwun kalangan karemenan Gusti Rama. Rumah saku jaluk sandangan sing luwih apik meneh. Sik to, Ndut? Siku. Lah wong kowe iki lak bocah wadon. Lah kepengin bae kok rutung. Lah nek kok malah kowe cakar lak ya cilaka to lho. Oh, kok boten napa-napa ning kula kepengin sanget gadhah karemenan lutung kok Ibu. Dipun kacis kene Rama. Iya, sik. Aduh, do iki piye kacang iki? Iya, mungkin nek kowe mele lho, kowe bingung ya, nggih. Nek kowe mah. Iya, iya. Ah, aku iki kan aku kure uga to ya. Cak gede kok kure uga. Iku lan sedara. Arepe nek ajine adus niku lho. Eh, suwe ora bocah ora wong tuwa anggere arep adus. Nggih, kure. Dipun kacis kene Rama. Iya, do, iya, iya, iya. Ya wis ngene wae ya Bu ya. Tenembangane mengko rewel putramu luwih prayoga dina iki aku tak bebedhak. Paton anak kula bungsu menika saged temen. Saged oleh kados permingin, saged nglalekaken
dados panyuwunipun kula nyuwun supados dipun wujuti. Oh iya ya. Kabeh putra mantu. Nggih. Yeah. Kalebu sira Regiyana Patih. Nggih. Merga saka penjalukaning putraku Ciptarasa keng supaya aku ngupadi Lutung. Mula sira kabeh siaga nderekke kelawan tindakku ya. Nggih, monggo kula nderekake. Saiki sira kabeh do bloko kelawan bojo-bojomu. Coba anu kene-kene. Sajodo, sajodo kene lho, Ger. Ora maneh. Bojomu sing ndi to iki le? Aku kok bingung. Ah, iya. Mergo sira arep nderek Rama meling kelawan bojomu. Ya jenget no. Kula Kang Mas. Lah aja kaget aku. Nah Kang Mas bedak nikah, sira kepengin apa? Nyuwun cecek sing ngeten sayape Kang Mas. Kang Mas sapa? No. Sing iso miber niku lho Kang Mas. Iku dudu cecek. Jenenge cenggeret. Nggih niku Kang Mas. Nggih kewan cenggeret e wonten napa, Mak? Kaya kok mudeng rikak. Ya. Lah kan. Eka putraku. Ayo Kang Mas. Ayo siji-siji ya coba. Jomleng karo bojone dhewe. Kosop. Nah. Ya. Arep jelek Rama iki. Bojomu jaluk apa? Ya, Jeng. Yang Kang Mas Kesan, kamu harus jalan apa? Kalau nyuwun gajah Kang Mas. Gajah? Harus bawa apa dia jalan? Numpak, ini nengakan pun cilik. Kalau nyuwun sepuluh. Akhir bumi ya mas numpak. Bojomu do jalan apa bojomu? Lho kowe iki tak. Lho. Apa temen napa ora? Lho iki kok gandeng loro iki to. Niki wayahan kula. Ngene iki. Kado mere. Wah. Iki kuwi ya penting. Seragam sih. Oh, aku ora. Bejane leh sunat biyen lho. Ora perkara kok iso dipayoni bojone. Ora perkara bojone, Nduk. Barang iki nek aku nyawang sing ketono sing wedok tok. Sing lanang ora katon iku nyang ndi? Lho, ana omonge ora ana wonge. Nyuwun pin saya Kang Mas. Garwanipun kalih menika dipun rangkul, dipun kanthi ngaten kok panjenengan mboten pirsa. Ha niki ketok. Ini kok do cilik sak cerkok. Aja bang bayi. Kenapa to nomo? Jebul diderekke kok katon. Bareng dijejer ora katon babar pisan. Mate niku. Ah, ya kowe njaluk apa karo bojomu, Nduk? Kang Mas, mungkin nek panjenengan menika udah pikat, kula nyuwun dipaduske ulun njeng Kang Mas. Kula merak mawon. Apa-apa karo merak tangan panganan. Oh, karo merak. Siji mulo siji merah. Ya. Ya. Loh, iki yo wayah. Ya bang bayi tak kuat yo wayu-wayuan iki piye. Ayo, Dek. Ge meleng karo bojomu apa? Kirek ora sah nek ngalas ning mburi akeh kowe njaluk kirek pira iki asu alas ora asu kampung ngono lho beten Rama oh beda sinipun mangkir putih sukune di sekawan padha nek rupane padha bersih nanging nek asu alas iki galak gelem mangan menungso to malengane daging iya. Nek asu wonten niki katon Rama. Oh, nggih, anu jarang arang-arang mangan menungso. Ya wis ora apa. Doyan daging menungso nek asu alasan iki. Lah kuwi kendhok nyuwun karo garwamu. Kang
Mas. Iya. Kehormatan. Apa dia? Kupu-kupu ramah. Nah, kok kupu-kupu sing disuwun? Iya, Ibu. Mungkin Ibu kalau sayang-sayang ini, Ibu. Oh, ben saya rumaket karo garwamu kaya kupu-kupu. Aduh, pinter lagi. Terus aku kaya orang mangan nih. Mau semakan orang telur. Iya, iya, kana-kana, iya, iya, wajah. Gapak ini, nah. Ayo, eh. Enak seliramu nyuwun apa dia? Malah gundu. Kalau yang ini ngamuk. Yang ini lho, Ger. Ayo diajar, Ger. Tipun kan. Garbaku ini ya, Ger. Garbaku ini kok segut sama ini. Garbaku ini kena. Jangan ini kau bener dure. Ini lho, kamu dure. Nyuwun apa dure, ini rokok. Ayo. Nyuwun bajing nang Mas. Nyuwun bajing Romo. Bajing katanya. Apa-apa nak golek. Nyuwun sewu cincang gober lu jenengan kandange rutu. Kae, putra aku kok, putra mantu. Lah ora apa-apa. Iki karo bojomu. Panjenengan ngersake napa? Coba nyalakan dulu. Panjirin sakit mbak. Allah kan mas. Aku sedini mbak Allah. Ya emang kok tak gede. Kalau sedih. Gasnya gede. Gasnya yang gede apa gepeng. Aduh. Iya. Oke. Oke, Bang. Ben matur karo bapakku dhewe. Ya jeng. Yen mengko aku bedah pikat, kowe bakal ngersak. Mas. Kula dipun patesake manus sing aking e, Kang Mas. Age gedene sepiro? Sing gedhe, Kang Mas. Lah yo gedhe sepiro? Manuke bojomu apa kurang gedhe? Ah, wis iku benten, Romo. Nek Mano kok jaluk sing gedhe kuwi kanggo apa? Mangke iki ku madelanan, kula leles-leles nek sakun jenggele kan iki persaket nempel kula iki. Kuwi kepengin dicotol manuk sing gedhe. Tak kok pinter, mergo manuke bojomu cilik kuwi njaluk dicotol sing gedhe. Lah kowe kok ngerti menika lho ingon-ingone ing putra mantu panjenengan manuke lak pancen cilik kok. Kalau dia dolanan, enten kok penjeningan kok yolal. Kene pate. Dalem Kanjeng e. Sawetara pamito kelawan garwamu nderek kelawan denanku. Ya jeneng. Pun kakang arep nderekke Kanjeng Adipati golek rupa. Ya wis Bu ya, sawetara tak tinggal ya Bu ya. Duh Mas. Mungkin kula dipun kados kene utang. Kaso mampun lawas iki kula matur nuwun pamit kula Romo. Aku tindak, mau sobronok beneran. Kandes-kandesnya itu akan jauh. Omong gue dari akan. Ayo, derek ke Romo yuk. Ayo, saya Romo. Thank you.
lutung aja dicekel ya. Ayo dicekel. Ayo dicekel. Ayo dicekel. Ayo dicekel. Ayo dijaring, dijaring ayo. Ayo dijaring. Ayo dijaring. Ayo adil ya. Terus pun kita romo kula ingkang leres kok
ora ketang kowe sing njaluk, Nduk. Mengko kabeh kari anu nemtokke nek pancen lutung iki mengko dadi darbekmu. Mengko rak mesti ana kedadianan-kedadian sing nyata. Oh, kados kanthi kersanipun lutung ingkang milih, Romo. Iya. Nduk, kabeh para putra. Nek sira kabeh nyuwun lutung, sisan gawe Romo iki nibake sayembara. Sayembara napa, Romo? Sayembarane sira kabeh makani lutung. Ngendi kae lutung sing gelem mangan panganane? Ya. Iku nyata nek lutung gelem ngawula karo kowe. Pundi Romo? Nah, ya. Wis siji-siji. Saiki coba makani. Rada maju ya, Nduk. Ya ya ya. Iya, sing loro. Ya kena. Terus kok ngomong. Hari siji ya.
Urek Rama kula badhe dadi. Eh, dar. Rene. Ya. Coba putraku kabeh yo urek kabeh. Ngoten. Iya. Wah, lutung tok sita aku tok songo Rama. Monggo-monggo Kang Mas. Yes, mosok borong. Oh, ngaten iki. Ini kamu ceritanya pun tatus ngantek kok. Tatus lutung.
Lutung sing sedak lawan kowe iki mau sejatine aku diajeng. Wong boten pantes pun tipe rantes tak utangine langkung rene Lutung Cin. Mas. Penjalukmu besok tepuk ing pinang temanten kuwi kudu ana ing blangkung prapatan. Lalu coba nglamar kuwi saka ngendi? Saking Nusa Kambangan, Kang. Saka Nusa Kambangan. Wiwit saka Nusa Kambangan nganti temekan ing Pasir Luhur kudu digelar babut sutra. Isi ngompol. Penderek utawa pengiring temanten kakung ora dikeparengake ngasto bedomo kengongko papat putri Dumas pengapit temanten kakung kudu patang puluh cacahe dulur tunggal Yayah Raino. Sing jangkep angka kaping 5 pengapit temanten putri kudu kelangenan Lutung. Sikang Mas, untuk sakaten kula mangke tepi matur wonten ngersanipun Kanjeng Rama lan kalan utusanipun Raja Panglamar saking Nusa Kambangan sikang Mas Kamandoko. Mbok menawa kanthi serat lan saron kuwi ing mengkene sliramu lan kakang bakal disurup bareng. Saiki pun kakang jeneng pamit. Nganti ngantuk pun ngenteni kula purun tetes ka
bayan yo. Ingkang nopo setunggal, capek jawaban temanten kita wonten ing Prambon Prapatan. Mana yo? Ingkang nopo kapetale. Ing nomor loro. Saking nusuk kambangan tumuju ning pasir luhur, ketetipun kelari babut sutra. Oh, beres. Ingkang nopo kaping tiga. Pangiring temanten kakung boten dipun keparengaken ngasta bedhomo. Oh, apa kabar? Ora dhewe bisa kok tak selekne bisa kakung. Ingkang angka sekawan. Pengapit temanten kakung kedah sekawan dosa cacahipun kedah tunggal bapa biyung romo. Putri Thomas. Thomas. Atang kula iki. Tunggal bapa biyung. Yo engko tak goleki. Pungkasane. Temanten kakak putri pengapetipun kedah lutung romo. Oh, lutung diluwen kok cedhak karo ngamten putri. Sampun cedhak, gamblang terwaca kula pamit. Boyong ing pejajaran ngenteni prata ing Surya ayo padha kembul kembul ono pangarsa panjaran.